Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya, Wong nggo mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene mbak ya. Iya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti kok suwe-suwe. Ya, dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka umi sik. Ya, tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes Ben Umi. Ya terus no. Mung srana piranti Yuk masuk gambarmu uga
Egono alon wae yo. Mes semo cah ayu coba kaya ngopo. Sing gedhe ngapuramu kang mas papujanku jajan teng atiku sambung wong wajib lalu merupita sarimu kelawan garwamu Kang Mas Kandra pipis lagi bore lestari ati pirasine Tan ono ingkang nyarure ya akibate aku Afifah. ramu ing atiku iki terbencer iki kejaten lu Hoi. Menda boyo urip lan andika mesti Terima kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng ya, so. Nangis sajroning hatiku. Yo. Nduk wis sehat. nggih Pak Dalang haus Piye sirmu? haus ini minta tolong bukain Wale kudune sing mimiki aku. minta tolong Pak Dalang Nah, umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Ya, Bi Mimi. terima kasih ya Pak Cekelne Dalang apa awakmu? nggih jenengan mawon Pak Dalang Ya. Bir Ketes sih lho. Bir. pripun Bu Jo nakal-nakal. boten Bu Karo bapakmu.
bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa, Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh anu Pak. Apa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho, Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi? Sampun Pak Dalang. Piye akhirnya piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mungkin nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicahi ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh, anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh, miring-miring. Oh, lah kok copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah, itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigianan Bang Jone ta Pak Dalang? Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lebih. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepi samun ngono. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis, saiki sing rada hot, rada gradakan ngono. Napa Pak Dalang niki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine, ketoke akeh sing anu seneng kuwi lali janjine. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye? Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Oke. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas pengrawit semua? Boleh. Tokono. Dadi wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing kerebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare mau. Wis mambengi dhek wis lega kuwi pisan. Ayo. Engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko goro-goro dhek. Mergo sangate ngen goro-goro. Mergo karo Mbah Iskandar niku goro-goro Din siap. Saiki sampean lali janjine. Ayo lho. Kaya apa? Ya Cak, diaturake kanggo para sutresna budaya mligine para nom-noman ning wewengkon Kringin mriki menika kula aturaken wujudipun lali janjine. Ya, kaliyan nun sewu nyuwun kerjasamanipun mbok menawi son Jawi ampun nganti mlebet mriki nggih omong bingung mangindakan. Heeh. Aku percaya yen son Karanganyar ku apik-apik kok. Ha iya, ngono kuwi. Monggo Cak dipun aturaken lali janjine dados.
Sik Bir. Halo. Nah, iki uga ana sing ngersake. Ayo. Sinten Pak Dalang? Saking bapa utawi aku Pak Dejan. Ha nggih. Pak Dejan. Tukang ikan Ciledug Tangerang. Nggih. Nyuwun lagu Sesideman nggih sampun kula aturaken kalian lagu napa kemawon. Menika wonten tali asihipun. Nggih, sembah nuwun. Kula wau nyuwun Mbak Umi ora dibalesi. Itu ora to, wong kleru nomor niku. Kleru rekening listrik niku, Pak. Nggih. Nggih, menika kula aturaken Pak Dejan. Nggih. Siap, Yo, dilanjut bir kita. Janjane kowe ning Ya tarik. Janjane kowe. Terima kasih. Ana layang sumusul. Iki ingkang sepisan saking Pak Somo. Pundi niki, Pak? Ndolokan. Nggih, Ndolokan RT 10 RW 3 nyuwun lagu Iki Anake Sapa. Wah, kirangan, Pak. Lagu to. Tik wis tau iki lagu iki. Oke, Pak. Pokoke sing iso ngrampungi mesti kok Piyayi cantik kuwi. Ayo. Bola bali lho, wingi ya mawar merah ya tutik. Ayo. Ayo, mbiyen lolo kali beber ya tutik. Ayo. Saking bakso kober. Nah. Kober. Nah. Kober. Nah. Nggih, bakso kober. Nyuwun lagu Jogja Istimewa. Oke. Itu tutik neh mangkane ya. Jogja memang istimewa. Istimewa Jogjanya, istimewa kotanya. Ayo,
Ya engko diaturake siji-siji. Ayo. Iki ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mas Cahya Kuntadi nyimak Mas nderek wungon saking Pak Ngadino. Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Matur sembah nuwun. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun. Pentas dateng daerah piyambak nggih Mas Cahya. Bintang tamunipun saking Pare Kediri Lintang Kairo sugeng makarya. Nggih, sembah nuwun Bapak. Wah ya. Ya, sembah nuwun. Mangke yen Jogja istimewa mangke nyuwun ngapunten kula aturaken wonten ing Goro-goro. Pripun? Sakniki, waduh. Sing piye ta kuwi? Tik. Saksofon iso. Oh kuwi to, mangkene iki. Kudu ayo. Oh ya wis Jogja istimewa sik diaturke. Sing protes akeh ya ayo. Coba. Sapa-sapa iki sing siap ngacung? Ayo. Ayo. Lintang siap. Ayo maju Tik karo Lintang. Ayo iki. Jadi berdua. Lintang Kairo bersama Lintang Bladu. Ayo coba. Lintang Bladu. Ayo. Ayo berdua. Ayo. Iki. Nah ya, mula ya ndelok YouTube, ndelok TikTok ben ngerti lagu-lagu saiki. Ayo. Senengane kok ayo. Ya. Jogja istimewa. Coba kaya apa? Lah loro. Men kencan dhisik iki sak jek jumblek iki rong tau metu ning Madangkara. Ayo, coba. Yo, diaturake. Yo, mangga Jogja istimewa. Menawi enten kirangipun nggih nyuwun pangapunten. Ayo. Yuk. Monggo. Dados.
Wajib apresiasi. Tepuk tangan untuk Madangkara. Wah, luar biasa. Ora perlu golekne konsumsi ngene Pak Marno dadi. Perdana nggih niki, Pak. Perdana. Perdana rekod iki Wah, mau tenan. istimewa sangat. Kowe kalungan ula iki ngopo, Tik? Celurit Pak Yoyo. Oh, celurit. Sing maringi sapa? Ndek wae Bu sinten nggih? Nggih, paring asma Bu, Ibu paring asma Sinta. sinten wae ingkang nyawer? Nggih. Nggih, Bu, kowe matur nuwun sanget katresnanipun Nggih, taliasipun. matur nuwun sanget Ibu. Nah, nggih. Nggih. Sampun apa malih Bu? Malih. Melih gara-gara no. Oh Oh, iya. mangke Iki dilajengaken lho gara-gara jam loro nggih, Bu. sepapat iki lho. Seneni yang. Ayo. Seneni nah kliru nah aku ora tau bener. Pokoke kowe salah kuduan. Ayo. Nggih. Ayo ning elok iki ora tau metu iso sukses kaya ngene iki tembange iki mau Jogja istimewa. Mula nggih bonus nggih kanca-kanca sesuk bar kompetiun langsung tak kon bablas ning geni langit. Ayo. Tamasean ning wisata alam. Karo numpakne prau bebek Mas Danang. Ayo mungkin seneng. Iya, iya Mak, iya. Ya dibalekke ning nggen klasik meneh Sinom Parijata. Aku tak nyuwun karo putra-putrinipun Pak Paimin. Wah iya, Ayo coba Mbak Laras ya Mbak sing klasik-klasik wae sampean. Sinom Parijata diaturake. Ayo, Monggo Mbak Laras. Salate,